Nanti gue dek, Nang warung. karo tukok kok sisan ya. Enek, oi. He, Apa meneh? nek nyebrang, hati-hati, delok niki potongan dhisik. Ngenteni mobil lewat. Ya ya. Lah tiba Pak Men iki perhatian juga ya wangi meneng-meneng. Jadi terharu aku nak koyo ngene iki. Andi ki mobil ra lewat-lewat ki. Ora nek mobil lewat ngono lho, jare kon ngenteni mobil lewat. Puyeng. Lah ndirok dek. Apa ra sido nang warung kok? Lah ngopo res den warung ki? Lah piye lho, jarimu nak nyebrang kon ngenteni mobil lewat. Lah ket mau tak enteni ra nek mobil sing lewat lho. Jadi ora sido nang warung to aku. Lah edanane wong iki. Salahke aku dek ya. ¡Hola, Mewah.